lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Barongan Jepara.
ora, Bang? Urip. Oh, urip. Reng, Tol. Iya, Tol. Hop. Aja dolanan Hop. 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 kowe iki balung tuwa e, Bas. Balong tua ya. Balung tuwa, Bas. Ora apa-apa, Tol. Iya, Reng. Peak, peak, peak. Mati aku. Suara kowe gagian mana kok Jun. Reng, aku mau nek aku. Masuk. Awak tuanya diremuk, Tol. Nah, Wis remuk. apa, sing sabar. Sabar iki. Wes, Bos, ya, Bos. Wes, lo, Tol. Ada muntungnya nah. Kene lo lah. Lah diomongin kembang. Ada beneran samarmu. Wes, boh, karepmu, Bos. Karepmu. Mumpung si jabang bayi urung metu. Wes, boh. Geng. Dong geng. Wes, peak. Sian. Jangan temenan kok. Ini iki lho. Ono Mas Dawa melu joget tok, Tol. Koran diarep. Iya, Masa? iya tabono Mas Apik, Mas Dawa melu joget. Iki wong. Iku yang. Nah, ayo. Penggala wong ini cupan. Iya. Wong ini cupan melu joget. Lah iya. Bom. Iya. Penggane kok ngucup ya. Lah ini jebole langsung cilik. Nah, Coba apa tuh? Ya. Coba apa? Itu ngonoan. Aku baru. Iya. Coba apa? Iya nyotek kok nyicok. Ayo, dia ku ngoteng babet. Itu dilo sing barang sak jebole kok dhewene. Heeh, jadi sepel, betulnya sepaksa. Pasar. Iya. Hidrukas, setel, bangsar. Lucu. Sponsor lucu kok.
Iya. Sponsor apa to? Masih bersama Dawa di Roket. Oh, Barongan Jepara. Ngono. Ayo. Ayo. Nanti jane balon lagi. Aku yo ngono to. Oh, tapi aku seneng loh, Pak. Nah, Ade kan YouTuber Barongan sa Jepara. Peruknya ceparan-paran, Bang. Ceparan-paran orang Jeporon to. Ayo, separan-paran kok Demak, Semarang, Kudus. Nah. Tahu kesasar jare ya. Banyak dong, belum kenal ono ora? Ora perapatan Mekah. Oh, ndak ngerti. Waduh, Lah iya makane. Iki piye, Bang? Boh, takok tembem iki iki ngene, Bang. tol. Toh. Oh iya tambang. Wah, lah. Jalur lagu tara, Bang. Ngene. Kalau bosnya takok njaluk lagu ora. Aku yo janjane njaluk lagu masa aku kok ngomong. Nyanyi, nyata. Betulnya.